Merah, guys. Pengen aku. Pos munggah loro sana ya kono. Oh, iwak ora mau dipoto neh. Melok aku, melok. Loh, ayo Pak Yon. Pengen iki turutan iki. Turutan wis, aku pengen. Bagaimana, guys? Enak Sementara. Double strike. Double strike ya? Enak Woi. Itu Ikan ini ikan. Wes. Sedikit jugel-jugel rek. Weh. Nah, iki weh. Laksan melu-melu aku wes. Yo, wes. Laksan iki. Laksan melu-melu wes. Wes, aku melu-melu pisan. Ayam di depan, naik. sampai gocekan aku. Oh, iki babon pisan buri iki. Aku melu-melu pisan wes. Yo, balik jae. Ya, merona. Terima kasih sudah dijemput. Double strike, guys. Double strike guys. Dan mantap kai pokoknya. Cuaca sadu. Weh, ikannya dikasih ke sadu. Kane Pak Yon tilapne yo. Yomo toh. Weh, masternya ditilapne ya. Ditilap nesu-nesu guys. Masternya ditilapne ya. Nesu guys lainnya nih guys. Masternya ditilapne ra trimo. Langsung gue babon. Nesu-nesu guys, mampun guys uangnya. Gas. Gas gambare gas. Oh, babon, guys. Masalah ya. Weh. Mantap. Yeah. Udah. Tinggal punya Pak Yon. Wow, masih dalam ini. Weh. Dalam ini. Unjuk ke kamera, guys. Wih. Ayo sedikit lagi. Wah, sudah kelihatan, guys. Wih. Ikan mantul kai guys. Mantul. Wes mantul guys. Isone mau nyawak Pak Yon. Weh, curane mantul guys. Yes. Weh. Ngono ya. Mantul guys, mantul. Dene jarno pesane. Rewo kan trimo nyawang karo ngajani. Ya wong arit, guys, budal dhisik entuk dhisik. Ayo. Dah, ini munggah. Wes ilang kesele. Burung. Ayo. Tinggal 20 meter. Kabeh aku. Wah, sikilku dredeg. Dah. Sing double pedot aku mau guys. Gerai guys. Wes, ganteng gede wes. Aman. Tak syuting sepite. Sepite elek iki, bene wis. Enak digakno. Enak tibakno ya. Weh. Sudah 15 menit nih berlalu. Mulai kok gini Yuli mau langsung 12 iki video nih. 15 menit. Mantul-mantul kapan ngobrol
kompres kowe iki. Kompres, guys. Kapan iki kompres iki? Tuh. Guys. Iwake ketok, guys. Babon, guys. Kompres, guys. Mumpul iwake, guys. Mumpul. Arep ditilapno nesu-nesu iki, guys, bambune, guys. Sedikit lagi, guys. Lagi. Mat. Nah, ngopres wis. Ngopres wis. Kompres, guys. Kompres, guys. Ngopres, guys. Kompres buka diri, guys. Yes. Ngopres iki, Pak. Oh, patut, guys. Patut, guys. Tenang, Pak. Kalau tarik kirim, Pak. Oh, katut gak ada dulu ya. Oke. Nyangkut iki saka dhuwur mau. Lulur niki. Oke, gua lost ya ada dulu. Sedikit lagi, guys. Ikan sudah kelihatan, guys. Masalah Pak Yon, pejan sak bantal lho. Woi, niki ngadepe perahu niku Pak Yon, masalah ngambang mriki niki lho. Ya niki lho. Niki lho ngambang. Pun. Sih. Nih. Weh. Weh, guys. Ikan ini, guys. Yes.